kegiatan kula kuli pangestu panjenengan. Ini kore sahabat klub Polone kula nyuwun pangestu panjenengan. Nadim Makarim berkhianat marang Ponorogo. Kula nyuwun pangestu panjenengan. Bukan hatine, bukan pikirane. Soko kersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Nadim Makarim ugi Hilman Farid. Kula nyuwun pangestu panjenengan. Ibu bumi foto pesawat anak sampai paling arah. Lupa ikan saja di sana panik polpol. Sayangi, sayang uki poro pemirsa. Uki poro makro wangani kala roko. Dan ini di tangan suci meriak kala roko terzalimi. Dia uriak kala roko terzalimi. Kala ini di tangan suci. Rasna pegerani kang rame wangani ngibriki. Sepindah kuah nyoni di tangan suci. Bapak juga sih, bapak kala roko. Yang betara kakam. Bukti-bukti yang berkulau sakonto. Soal wangening alun-alun Ponorogo menikmati ini di pangestu panjenengan ini mungkin-mungkin panjenengan kanti kula kaya pesta gondelan rosa kakang kawa api hari berita paling mau pantai wong sak Ponorogo wonten trimo menawi reok Ponorogo menika dipun khianati dening para penggede-penggede wonten ing tanah Jawa iki punika ingkang wonten Jakarta termasuk Hilman Makarim langsung di Hilman Farid mungkin-mungkin presiden Jokowi perkata hati ini pun itu untuk membalik uji merusakkan membatalkan ini pun ke jamu pilih wajah ini UNESCO naik yang reak polo roko ikan badai tersata Amin Amin Yai Suro Menggolo Suki Yai Kuno Seto Boten kesukaan Luki, boten kesukaan Luki cuman Yai Sula Kento, enggak nonton negeri yang perlu nak komuniko, muki-muki, Roy pun sakit tuan, kali itu akhirnya pun pindah ke komuniko Nasim Makarim, lalu si Hilman Farid, lalu lo kesakit komuniko, menawi boten warga Ponorogo kaji dengan pun Nasim Makarim bakal ciroko. Sipun boten kesupen panjenengan ingkang rawuh wonten ing mriki sepindah sipun suli sepangestu mugi-mugi reok Ponorogo mangke saged dipun usulaken dhateng ijazah UNESCO kaliyan ing kutha kemen sipun Hilman Makarim Hilman Farid lan Uki Nadim Makarim Pramila saking menika monggo sauntawis kita leluhur kanthi batas piyambak-piyambak utawi dengan cara nipun piyambak-piyambak mugi-mugi ingkang kita tuju mangke saged kinabulan sampun pinten-pinten sinten inggih punika kita sami prihatin kahanan menika pramila saking menika mugi-mugi kanthi puspa kondolan rasa Tanah lingkungan di pulau Suki Jakarta ngetuk pintu nipun Nadi Makarim Lan Uki Hilman Farid Ramila saking menikah Monggo saung tawis kita nenuun Paling kusti kang bawa kuas Kuas buki-buki Menopo ikang Batu kita ayai menikah Sakit kina bulan diri kusti kang bawa kuas Amin Hari yang penuh anugerahmu ini ya Allah. Hari yang penuh anugerahmu ini. Jadi hanya kepadamu lah kami berserah diri ya Allah. Hamba mohon. Hamba mohon. Buktikan dengan kekuasaanmu ya Allah. Buktikan dengan kekuasaanmu. Kalau Pak Nadim Makarim. Pak Nadim Makarim. Hilman Farid. Hilman Farid. Ingkar. Ingkar. Dan mengingkari. Sesuatu yang benar. Yaitu penilaian. Dari para. Para juri-juri. Para ahli-ahli. Para ahli-ahli. Untuk. ICH UNESCO. Mohon ya Allah. Engkau mengetahui segala galanya. Kalau beliau
kalau beliau mengingkari, ya Allah, mengingkari, ya Allah, hamba serahkan segalanya kepada-Mu. Hamba serahkan segalanya kepada-Mu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ladhi. La yadurru. La yadurru. Ma'asmihi. Ma'asmihi. Shay'un fil ardi. Shay'un fil ardi. Wala bisamai. Wala bisamai. Wa huwa sami'ul alim. Wa huwa sami'ul alim. Ya Allah. Ya Allah.